Thank you.
panggilan buat saudara Revi segera nyompret. Oh Pak AS, ya wis. Mas Sule, monggo nyompret. Pajak leang-leang, bro. Ayo Mas Dika. Ayo olahraga Mas. Ayo Dik. Ya, satu, dua, tiga. Woi. Ah. Lukman, Adik Lukman. Adik Dika, Mas Dika. Satu, dua, tiga. Ayo Mas Dika. Satu, dua, tiga. Hei, mana tepuk tangannya? Tepuk tangannya. Jadi, oi, alat-alat ya, bos. Ayo cah bagus, satu, dua, tiga, oi. Pecut Mas, pecut. Pecut kepang sih Pak. Kata suwe. Cil krucil. Sana. Pecut kepang sih Pak Mas. Suwe suwe. Sik leren, suwe suwe. Sana, sana. Bapak, Ibu, sekali lagi saya beritahukan untuk minta tolong untuk mengisi anu ya Bu apa kotak yang di depan ini untuk galang dana di Semeru.
terutama Malang dan Lumajang banyak korbannya Bapak Ibu. Masih kon jek jek arek iki Mas. Iya, sik Mas. Enak iki ngomong melok ganong tapi lo gotok. Kon ate. Kon ate ngene-ngene bareng iki lha apa? Kon jaring leak lho, kon leak lho. Ayo adik mas-mas sih mari satu kabeh kok. Apa sih? Eh, lek dagel sing lucu, lek dagel iki sing lucu ngono lho. Iya dagelan gak lucu blas e. Dagelan gak lucu blas lak. Waduh, aduh. Ah Mas, tabu Mas iki pengen joget Mas adike. Ah, joget. Tepuk tangan. Lah enak eh. Ya. Eh, blok goblok salto, salto. Joget. Iki aduh. Joget koyo mas-mas mau lho, kanongan jogete. Sing apik ngono dik sing apik. Lho iki kanongan jogete ngene-ngene. Apa iku? Lho, masak podo lho. Eh, nang kene iki yo gak ngganong situk tok lah. Iki mau ketekan ganongan teko Banyurip ngono lho. Lah, Mas Dika nyoba diceluk jenenge Mas Gobet. Ayo Mas Gobet maju lah. Mas Gobet mau ndek. Ayo, Mas Gobet. Gobet. 1 2 1 2 1 2. Ayo, Bet. 1 2 1 2 1 2. Gobet kok ana ngarep tadi. Bet, Gobet. Ayo Bet. Hei, ayo Bet. Ayo ta, sing tegas yo lho, ngadeg ngono lah, dalan. Ayo Gobet sini Gobet. Iya, 1 2 1 2 1 2. Dalan ke sini Mas Poko. Tabuk Mas Poko. Nanti lapor nih, lo. Katai lo, kaiso nak kata-katai lo, ya bagaimana kata-katai? Nanti nanti lapor. Olahraga, kau mas-mas mau? Iso ah, gue peti bos, senggol dong. Kau lu parah sih. Jaket kau adi-adi mau iso gak? Iso gak kok? Iso. Ngomong nih masih, mas tabuh kanongan mas. Duh. Tabuh kanongan. Ngomong sik, iku tabuh apa? Oh, tabuh kanong, Mas. Tabuh kanong. Ayo maju nang ngarep. Ayo nang ngarep. Ah, nang tengah-tengah dipakai topengnya. Digawe topengnya, digawe. Iya, topengnya dipakai. Ayo. Wah, pinter. Tepuk tangan nih, Ibu. Tepuk tangan. Ayo tepuk tangan. Lah. Iya. Enak tengah-tengah nak pinter kok. Ayo tengah-tengah. Lah, kono. Ha. Ayo ndang ngon. Nang tengah kono lho madhep ngarep kono lho apa madhep rene niku. Eh. Ngadep rono sih kok ben ditabuhi. Ah, madhep arep. Wes, kurang maju titik. Maju rono lho, Bet. Lah. Hop. Wes ta iku, Dik. Wes ta iku. Wes mari. Wes. Nang ngarep rono lho, hei. Lah apa balik mana? Ayo tanjake ngapi, tanjake apa ganongan niku.
ngono. Yang ngono. Kanongan kudu gagah. Wis. Wis ta? Wis. Temenan. Temen. Kamu cok. Wis. Los. Wis ta? Ya wis. Ya wis. Ayo mulai rek. Ya. Hei, hei. Hei Pikachu. Apa sih, Bet? Arek kok modelnya kok contong. Isok gak? Joget kanongan isok gak? Ono mau apa? Isok gak kok mas-masnya mau? Cepat yo, joget yo, kanongan yo. Eh mas, kanongan mas, monggo. Joget. Iku jogete duduk joget kanongan lek iku. Oh joget apa? Joget sama Rida, kanongan sama Rida iku. Kanongan koyo adik-adike Pau lho, Bet. Lah larek Dika gak ero, iku kanongan sama Rida. Kok ate modelane ngene-ngene barang. Lho. Ganong mau loro iso gak? Langsung salto, langsung salto, langsung salto. Ayo salto. Satu, pukul Mas, pukul Mas. Salto yo. Salto, Bet. Salto yo. Terus. Mana sih Bet? Lek ngene lak lucu. Aduh. Kepret rek. Oh alah saknone kok adik-adike mau lho. Dicuntui ya adik-adike yo. Dicuntui yo, didelok. Eh Mas, cuntui Mas. Mas iki lho. Delok lho kok Bet. Dicuntui kok. Yo. Didelok. Lah. Ayo, Mas. Cundono Mas, Mas ya Mas. Delok Bet. Delok nadi. Delok. Delok. Ayo Bet, delok Bet. Longgo, longgo. Delok, delok. 1 2 3 tepuk tangan. 1 tangan. 2 3 hot. Yo! Iso gak? Bisa yo. Dorong iki lho Mas Dedi. Lah apa kon ngadeg, Bet? Iya. Delok sik. Wah, kon iku kok. Ayo Mas Ded, tuti Mas Ded, adik Mas Ded. Logo sing kena, delok. Logo. Delok. Lo. Apa-apa? Ndok iki sapa? Lapo mana Mas Ded? Lapo? Dampot ndokku cekel yo. Ndoke cacamu mbok cekel, Bet. Ndoke cacamu aja mbok cekel, Bet. Ndok apa? Ndoke ucul, Mas. Ndoke ucul golono ndak? Lapo? Loh. Lho lan ndok. Bener. Ngene lho. Iki ngono duduk ndok-ndok ning pasar. Terus ndok apa? Dok gemuk. Apa dok gemuk iku apa? Ayo iki lho ade contohi Mas. Logo sing anteng lho. Logo kono lebet. Kopet iki bos. Lho lho. Ayo bet. Didelok yo. Masih delok yo saldo yo. Jalan tangan kembali belakang. Ayo. Enak. Apa itu mau? Lu kan mau lapo? Lu. Apa itu? Loh, Mas, sini tak bilangin. Orang kerja itu tak boleh bawa uang. Tak titipno aku ae. Situ iki wisane. Iki lho. Iki lho, Bet. Bukan. Ya didelok sik iki lho. Mas iki lho ya. Asyik tuntut ya, guys, yo.
Nggih, nduk di Ponorogo. Eh Mas Dundi, Mas adik Mas. Lapo manis bet, lapo manis bet. Loh. Lho. Didelok ngene lho, Bet. Masih salto didelok ngene. Lho. Logo biasae deloke iku. Lho. Lah, ngono ya. Ninu. Lho, ninu. Ayo, Bet. Ayo, Mas, delok yo. Delok yo. Boyokmu. Kae iso berarti kok arek mau. Loh, jamu apa maneh? Kayak adik-adik mau lo, Bet. Jalan nangan, kembali belakang. Ya mau, iso. Loh. Kak ngene, Bet. Ngene lo, Mak. Ya, delok ya. Delok, Bet. Delan. Lah ya. Ayo tak bet delok tak lungguh tak lungguh ta. Lungguh ta. Cie. Malah delok-delokan iki lho. Ya lek lek nyuntu iku sing apik. Asik. Koyo asik-asik. Koyo ngono. Mata malah pilihan ini lho. Iso gak? Didelok. Nah, 1 2 3. Wah. Nah, ngono lho. Ah, geluk community. Iso gak? Ayo, ebet. Wek goblok. Bet, waduh. 1 2. Woi. Wis mari ta mau? Mau. Wis mari. Kok cepete? Ibu-ibu mau Mas Gobet mari salto to, Bu. Wong dorong ngono lho, Bet. Dorong salto ngono lho. Asik. Gobet di bos. Duwe niku. Lho. Lah pengen niku. Ini mau lagi tebal. Ayo kok bisa mana delok asli aja aku pengen delok aku mau gak delok baleni ya apa mau saldomu dilihat matanya itu loh dilihat. Ayo ngomong Mas tabu Mas aku hati saldo enak iku ane iki nah lek ngomong sing nah tengah enak tengah kono lho. Loh. Ayo nang tengah, nang tengah kono. Ayo Mas, tabung Mas. Yo. Ayo. Kon kuat gak, Bet? Capek. Capek ta gak kuat? Oh, menano trek kok. Oh, ngelak. Ngelak. Oh, ngelak, Mas. Hei, mesakne umure wis Senin Kemis lho. Ayo, kana bet, logo bet. Go bet di bos, sikul dong. Ambekane karek songo lho. Ayo logo sik.
Ngelak Mas Gobet. Ngelak. Oh, kira ngelare nak ganteng-ganteng dewe. Nak gatel-gatel. Ayo kok. Kok iso? Ya awo bet bet. Wis tak mau jalanan balik belakang mau gak iso wisan. Gak iso. Iso. Sing liane sik kuat gak? Kuat. Temen. Gak bocok. Lah bocok diapakno? Loh, kira. Liane yo, sik kuat yo. Ya Mas, ayo Mas akrobat yo Mas. Yo tekok sikile. Yo kanan sik, kiri sik, terus sing kanan. Yo apa? Iso. Mas masih iki adek gak iso, Mas. Ajarono, Mas. Iki kaku sikile iki. Ngarep. Ngono. Gopet di bos. Kaki diluruskan. Hit. Yang kanan dilipat. Isok gak bet lah, bet. Sing kanan, hut. Ah, sing kiri ni Mas. Gak sing kiri, gua gak isok ni Mas. Oh, kaku ni Mas. Kaku ni sih kalau sih anjok dibit, yo dibit jeti sih. Sembarang ya, dibit jeti. Teruskan. Lah. Yo, sing iku kaku Mas. Bisetono enggak apa Mas? Loh, menang kok Andi dibejeti bet. Loh. Menang kok. Loh. Bisetono Mas, apa Mas? Loh. Dibejeti kok menang kok. Loh. Lapo? Loh. Loh, ndak ana ndoke adek mbok idak Mas. Aduh. Ojo didek Mas, lho ana lho kan. Isok gak? Ayo gini tak cari ya ya. Ayo ni bet. Mas jadi ngawur gak isok yo. Ayo gini nambah aku ayo. Duh nindi. Ayo bet. Sekali lagi. Mas jadi ku gak isok dengki ambek kon yo. Lugu. Lah. Sing mau sing kaku sebelah di mau sebelah kanan gini yo. Sing kanan. Lipat. Nah. Sing kaku iki mau iki. Oh, bet. Gak iso liane yo. Liane na yo.